Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas tunggal, lari-lari ingkang solih-solihah, sugeng pepanggihan malih kalian Ustazah Supriyati ing piwulangan bahasa Jawa, ing piwulangan basa Jawa. Basa Jawa kelas tunggal semester kalih. Dinten menika bocah-bocah badhe sinau maca wacan dina Kartini. Bocah-bocah sedaya monggo sakderenge piwulangan kawiwitan kita ndedonga rumiyin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Nah, bocah-bocah sedaya monggo lenggah ingkang tata dipresani video kanthi seksama karben bocah-bocah paham ing piwulangan dinten menika. Dinten menika kita badhe sinau maos wacan dina Kartini. Ustazah maos, bocah-bocah nggih sami maos. Monggo diwiwiti. Dina Kartini. Dina Kartini ing tanggal 21 April. Oh, dihapus nggih. Dihapus yang 2020. Sekedap nggih lari-lari. Tagih Ustazah salah dihapus. Nggih. Ustazah baleni malih. Dina Kartini. Dina Kartini ing 21 April. Tanggal iku minangka laire R.A. Kartini. R.A. Kartini laire ing kutha Jepara. Jaman biyen bocah wadon ora kena sekolah. Sing oleh sekolah mung anak priyayi. R.A. Kartini putrine Bupati Jepara. Mula dheweke bisa sekolah. Dheweke peduli marang nasibe wanita. Ngilmune ora dienggo dhewe. Dheweke nular-nularake ngilmune. Para bocah wadon dikumpulake. Banjur diwulang maneka ngilmu. Saka perjuangane R.A. Kartini, bocah wadon bisa sekolah. Bocah wadon bisa sekolah dhuwur, bisa cekel gawe kayata dadi guru, polisi, tentara, dokter, politikus, pilot lan liya-liyane. R.A. Kartini ngangkat derajate wanita. Mula R.A. Kartini diaturi gelar pahlawan pendidikan. R.A. Kartini ngarang buku Habis gelap terbitlah terang. Nah, bocah-bocah dilajengaken nggih. Iki bab kawruh basa ing wacan ing dina Kartini. Tegese minangka. Minangka tegese ing basa Indonesia iku sebagai wadon. Wadon, wedok utawa perempuan ing bahasa Indonesia. Priyayi. Priyayi iku bangsawan, pejabat pemerintah, nggih. Sayata bupati, wali kota, presiden, wakil presiden iku diarani priyayi. Putrine, anak wadone, anak wedok, anak perempuan. Nular-nularake kuwi artine bagi-bagi. Maneka tegese macam-macam. Ngilmu tegese ilmu.
Cekel gawe duwe pekerjaan, duwe gawean. Derajat utawa tingkatan. Nggih. Habis gelap terbitlah terang iku buku kang isine kumpulan surat-surate Raden Ajeng Kartini kang ditujukake marang sahabate J.H. Abendanon. Istrine Abendanon nggih, Nyonya Abendanon. Kuwi wong Londo cah, nggih. Waktu Raden Ajeng Kartini hidup kuwi ing jaman penjajahan Belanda. Nah, iki sekolah ya, sahabate jenenge J.H. Abendanon. Nah, bocah-bocah, pungkasan akhir pelajaran, ayo bocah-bocah padha sregep sinau maca basa Jawa. R.A. Kartini sampun saged buka blenggu utawa tali bocah wadon lan wong cilik dadi bisa entuk sekolah. Jaman isih ora entuk sekolah. Mula bocah-bocah ayo padha sregep sinau. Karben bocah-bocah dadi wong pinter. Bocah-bocah bisa nerusake perjuangane para pahlawan bangsa. Bocah-bocah bisa dadi wong kang guna, nggih. Dadi wong kang berguna. Nah, bocah-bocah, kirane cekap semanten piwulangan dinten menika kalian Ustadzah Supriyati. Nggih, kita pungkasi kanthi maos hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati wala tansanihi ya rabbal alamin. Ya Allah, sesungguhnya kutitipkan kepadamu apa yang telah Engkau ajarkan kepadaku. Maka kembalikanlah dia kepadaku di saat aku membutuhkannya. Janganlah Engkau buat aku lupa kepadanya. Wahai Tuhan, pemelihara alam. Nah, bocah-bocah sedaya, cekap semanten piwulangan dinten menika. Nuwun-nuwun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.